warga itu akan bahagia manakala mempunyai lampunya yang gede, nyala dari lampu tuh terang. Nak nyambu koyong ini kan belulu ibu lo, nih. Terus kulo ra iso maca kitab. Nah, terus kulo niku Mbah Mariati anggar ngaji wis entuk 15 menit ki biasane nek kipas sing iso mengameng kae. Oh, Mbah Mariati kae. Nggih, kulo ngerti. Niku gurune SK kulo niku. Nggih. Terus selalu aku terus mulih ya Mbah Mar. Nah, apa yang dimaksud dengan lampu yang gede itu nyala terang, bukan lampu bilip, bukan lampu osram. Tetapi lampu gede nyala terang adalah nawiru baitakum biqiraatil qur'ani wassalah. Ada yang katakan nawiru buyutakum biqiraatil qur'ani wassalah. Terangilah, cahayailah rumah-rumah kalian tuh macam diterangi dengan bacaan Al-Qur'an yang kau baca dan salat-salat sunnah yang ditegakkan. Nak keluar goniki nikah orang ninggal sholate moco Qur'an dadi pakulinan saben dinane diparingi sing nomor siji karo Allah, gampang lah golek rizkine. Lho kadang-kadang ngene iki enek sing entayalah Pak, mosok moco Qur'an karo sholat gampang rezekine. Lho nyuwun sewu, uwong niku ra beda adoh kaya manuk Mbah Hesti. Manuk niku larang regone ora mergo gedhe cilike manuk, ora mergo dawa buntute, ora mergo akeh wulune. Manuke cilik, Mbak Esti. Tapi polae nyenengake. Ngalor ngidul munggah medhun, polae manuk cilik. Kuat kok api, lu ngocai banter. Niki luweh larang regane tinimbang manuk gede ora iso. Yuki napa nggih? Ku manuke cilik, Mbah Lurah Samsung ngingu manuk. Mbah Maryadi ngingu manuk, keluarga besan ngingu manuk, pakane entek, ombene entek, ngapunten. Mbah Samsung niku nganti neng pasar Moncol golek ne gedang ora didahar dhewe. Nenggo ngurmati manuk sing petel ngoceh. Lho kula jenengan sami podo, mripat kula loro, soco panjenengan kalih, sikil kula loro, suku panjenengan nggih kalih. Wektune podo 24 jam ning sing ngopeni Allah beda. Inna akramakum indallahi atqakum. Matur nuwun, matur nuwun. Mataku dadi weruh Mas Faizal. Lah kok lemu men ngono mbek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Duh, kok beda leh ngopeni. Mula nyuwun sewu niki kalih Mbah Yai Warno kula matur. Kalau Mbah Maryadi, ngapunten Mbah Maryadi. Kula niku rumiyin nasehke kitab niki Mbah Maryadi. Kula tanglotaken kalih guru kula naminipun Mbah Kasimin. Mbah Kasimin niku datuk kula pegawai Depak Solo 3 Bapak. Kula niku nyuwun sewu Mas Faisal. Mbah, uripku keluargane kok saya kurang golek rezeki, kok saya angel, piye Mbah carane? Mbah kula ngendikan nawiru baitakum biqiraatil qur'ani wassalah. Wong salat lan zikir niku enek nggon-ngone dewi-dewi. Ana dosise dhewe-dhewe kaya wong ngombe obat dokter, kaya roti bulhadad. Niku lek maca paling sae badhe maghrib, roti bulatos. Niku sing sae lek maca manut dokter badhe salat subuh. Lah kula niku matur. Lah kowe iki wong Jawa le. Kok arep wirid Quran, wirid salat niku kudu ngerti polae dina dhisik. Kula matur. Lho napa niku mesti, Mbah? Ora.
neng nak mbok lakoni insyaallah barokah. Alhamdulillah Mas Faisal, anak saya itu alhamdulillah 4 jadi pegawai kabeh. Wong goblok kaya kula niki nglakoni tindakane Mbah Jowo niki, kula lakoni tenan dina iki tak wedhar 10 menit bae. Rupine pun napa? Kula niku ditekoki Mbah kula, "Lah lairmu dina apa?" Kula niku wage, Mbah. Lah wage niku enek penyakite, paing ki yo enek penyakite, nanti tekan kliwon ki enek penyakite. Ning ora kabeh wong wage kena penyakit niku kaya dene unen-unen penyakite petek niku sing paling bahaya petek lo nggih napa nggih. Tapi ora kabeh petek enek petek lo. Penyakite sapi niku kurang, ning ora kabeh sapi kena kurang. Nak kowe pengen zikir sing wage ngertenono penyakite sik, kok gen ngerti obate. Lah kula matur, lah wage niku penyakite napa, Mbah? Wong wage niku penyakite nek loro. Siji ngantukan. Ya Allah. Penyakitnya wong wage niku siji ngantukan. Nomor loro gampang kena pengaruh. Lu wis api-api dodol pentul celup neng poncol, angger awan neng Darul Ulum wis pirang-pirang sing dotoku. Mung goro-goro kancane balik ke Sulawesi neng kono jadi dodol bakso laris ki lho. Trimo dodol pentul celup didol lumo neng Sulawesi terpengaruh kancane. Lah nak terpengaruh dodolan lek nyambut gawe ora apa-apa, nak terpengaruh bojone nanti enek unen-unen neng Sulawesi kowe sing ati-ati anak bojo neng omah nganteni suk-suk. Halo lah wong sing penyakite wage ngen rizkine jember darun masih on misbah on muti on apa sing diwaca riyadho wong sing penyakite wage ngen rizkimu jember. Nomor siji langgeng no sholat hajat ba'da isya, berba'da isya maos la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad dholimin fastajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunzil mu'minin. Bar salat patang rakaat hajat rampung, sujud meneh maca niku ping 41 ora digampangke leh ngupaya rezeki. Alhamdulillah. Terus ana meneh wong sing penyakite kliwon. Pagi kliwon tak ngerti lagi. Kliwon niku penyakite nanti kali Mbah Ekulo siji seneng mangan. Nomor loro sahwate gede. Lho niku ngendikane Kanjeng Nabi, sapa wong sing akeh mangane bakal akeh daginge. Mohon maaf. Sapa wong sing akeh daginge bakal gedhe sahwate. Nek wis gedhe sahwate lali donyane, lali akhirate edan karo donyane. Niki wong penyakite kliwon seneng mangan. Kuwi anggere kon icip-icip gone wong mantenan kaya Mbah Mariadi ngene iki. Durung tekan gone wong wis entek makanan. Halo. Niki riyadhoe ngendikane Mbah Yai kula, aja sampe putus lehmu salat jamaah maghrib dibarengi poso Yaumul Bid tanggal 13, 14, 15 kon poso, selama poso angger bar maghrib moco ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghits ya hafidhu ya nasiru ya latifu ya wakilu ya Allah ping 91. Lho kok hadirin iki rasah menamuni nek ora gelem ora sambut lakoni. Lah kok ha ha wae kowe.
dikandani kiai kok malah walah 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 anggar mun menak tak kamplengi kowe. Niku wong penyakite kliwon gelem poso yaumul bid salat maghrib jamaah ora kena lali. Ya hayyu ya qayyum ya hafidhu ya nasiru ya latifu ya wakilu ya Allah leh mumaca ping 91 engko lak ditata atine karo Gusti Allah. Nomor 3 penyakite wong legi paing wage kliwon legi. Legi niku penyakite sing nomor 1 nasunan. Wes kere Mas Faisal ki laire apa ngono. Mbok goleki dhewe Dek Hesti. Hesti ki yo laire apa ngono Mas Faisal, mbok goleki dhewe. Iya ta. Penyakite wong legi niku nesunan. Nomor 2 penyakite wong nesu, penyakite wong legi niku maitu. Para mundan niku. Dados nyuwun sewu, nak nanti kok Mas Faisal ki legi yo Hes, aku ni nasihati neng kowe, apa pintero nyanyi. Lho nggih, wong legi niki nak sampe mbok kei nesu, banyu panas ketemu panas, dadine maksiat. Ning nyuwun sewu. Toyo nyun sewu, nyun sewu, nyun sewu, nyun sewu, nyun sewu. Penyakite wong kok legi nesunan, sing wedok siji syarate kudu pinter nyanyi. Toyo kula niki nalikane delen pandemi Pak Mariati Perso, angger neng Rokan Hulu sampai 3 hari, neng Rokan Ilir sampai 1 minggu, kadang saya di Lamando sampai beberapa hari. Ngerti nak aku nesunan tuh Mas Faisal, bojo kula nyegat neng bandara, angger aku kesel gampang nesu, bojoku nyanyi, tangan dicekel abung wolak walik, iki dunyo, iki barzah, iki akhirat. Mwah, mwah, mwah. Mungkin kok ngguyu apa ora tau ngono nih. Lho bareng ngono niku nyekdaki kalih kalih. Pakaian kula mantuk niku Mas Faisal karo muni gen ora nesu. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Suki ini paham. Halo. Halo. Dadi ora nesu. Lah kok sing bojone kelahire legi anger enek WA terus dihapus. Anger enek bel malah mlayu ning petengan ning isor trapingan. Sing wedok ngerti lanang lahire legi ora usah nesu, cedak ana karo nyanyi hasrat ati anya. Sekedar bertanya mengapa wajahmu selalu berbeda. Ngono ki ora nesu. Lah nek kowe ora iso nyanyi ngono ya campur sari. Nek sing lanang kok WA langsung dihapus ben mlebu malah ning petengan cedak ana karo nyanyi kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok ndadak ketemu. Yen pancene ditinggalke gawe kelo ati saklawase. Ya Alhamdulillah. Neng sedih Mas Faisal nalikane kula lara neng dokter un. Masuk angin aku. Jeruk mah. Apel mah. Danteng raduyan. Kai wedang. Jahe rada panas ngamuk. Langsung aku muni karo bojoku. Kopine wis teko, wis cilik tok. Berapa kok neng diombe. Allahumma. Allahumma. Dan aku iki gelek mari ndang nyanyi yo. Bojo kula nyanyi Mas Faisal.
Yo, aku tak nyanyi Pak Bungokno. Langsung neng rumah sakit, bujuk kulo nyanyi. Kena aku ndang mari orang nesuai. Bila Izrail datang memanggil jasad ter. Kuwi apa menolak? Malah hilang konsentrasi wae iki. Entar kalah sono. Allahumma. Enak gue Mbah Maryati iki. Lho, lan niki jenengan ingkang penyakitipun legi ngendikane Mbah Yai kula. Napa niku wong nesunan gampang maidune lajeng ditata atine karo Allah pripun carane? Ojo ninggal no sholat luhur, bakdo sholat luhur gelem maos. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu ya Karim, ya Fattahu ya Razzaq, ya Dzal Jalali wal Ikram, sholli ala Muhammadin khairil anam ping 19. Lah, Siti nggih. Lah awan apa? Wah, dadi niku ping 19 to. Angger niku mengkeh dianoke rak nesune ndang diilangi karo Gusti Allah. Ana meneh sik penyakit kuwi pain. Nggih. Teruske ora? Nggih. Teruske ora? Nggih. Teruske ora? Nggih. Penyakit pain nyuwun sewu. Teruske ora? Penyakit pahing niku penyakite kalih siji seneng maksiat. Nomor loro gede sujonone. Insyaallah. Oh, wong pahing niku nyuwun sewu, Pak. Angger nek pengajian ngeten niki wis ngrasani kiyaine. Kirandang berber yo ngopo. Tapi begitu krumu, aduh wong malu weya weyo. Ngono iki sapi metu dol ora masalah. Lho napa kok wong paing niku gedhe maksiate krana hitungan Jawa, wong paing niku dhuwur netune gampang golek rezekine, ning nak maksiate gedhe arang iso sakinah uripe. Mula wong sing laire paing ngendikane mbake kula, salat ngasar aja ditinggalne, bar salat ngasar maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ping 79. Duh, niku sesuai kalih hadis Kanjeng Nabi, wong maksiat tetapkan la haula bar asar, insyaallah dirampungke maksiate. Allahumma amin ya rabbal amin. Penyakit pon paling bahaya. Pon paling bahaya. Penyakite wong pon niku siji koproh. Wes angger dandan wis ora genah. Wes didandani jarian ngerti-ngerti yo nguyoh. Ya Allah. Eh dandan api-api ngono kuwi yo wis ora genah. Dodol soto kudune cambah ke warnane putih ireng kampul-kampul. Masya Allah. Nak wis koproh penyakite sing nomor loro sijine koproh, nomor loro drengkine gedhe. Lah niki nganti dandani karo Allah pripun carate? Aja nganti ninggalno salat maghrib, bar salat maghrib maca napa maca selawat ping 100, la ilaha illallah 100, istighfar 100. Nak kapan iki sing dilakoni? Nawiru baitakum biqiraatil qur'ani wassalah, bakal tumeka jajaran lakune sembodo sejane krana entuk ridane pangerane. Amin. Allahumma ya rabbal alamin. Qad ghafani 'ilmi ma rabbi
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Rabbi.